Niki penghormatan sana seludruk. Mas sampai gak sempat nemoni tamu ya. Pak Mulyono kemulan sarung nang pandaan sangune tebu. Sing dadi rondo gak usah bengang-bengung lek gak duwe gendaan melo aku. Nek seneng aku rondo sing lemu, kacang kembang kedele nek turu mekangkang ketok udele. Jo nglalekno wajibe wong aji saprana gampang kebojo nafsu angkoro karo pepaese kebiare andunyo. Ake sing apal Al-Qur'an hadise seneng afirni marang le ya aneh kafire dewe gelem gatekne nek isih kotor ati sing jenenge soleh iku api atine amarga mapan sari amune laku torekot karo ma'rifate uga hakikat manjing ra
kesane. Ayo kanca priya wanita, cilik gedhe enom lan tuwa, lek duwe rejeki ojo eman di amalno, mumpung isi urip ono alam dunyo. Ajarane para wali songo, tumrape menungso sing wedi dosa, tumindak sing api karo para kawula, amal sing becik iku sing ditere, bantu fakir miskin uga amal jariah, wajib tetulung marang wong kang susah, supaya urip iki cek oleh faedah, golek sanjang pangan kudu sing barokah. Korban bencana wajib disantuni, panti jompo kudu disambangi, yatim piatu ojo sampah lali, gelandangan lan pengemis ayo diweni. Urip mulia akeh amale, cek disenengi karo tonggo kanan kirene, lek ana tonggo kesusahan kudu gedhe tulunge, ning aja arep-arep ara imbalane. Gusti Pangeran kang Maha Suci, kabeh para umat wajib berbakti, tumindak sing api iku sing ditresnani, sapa sing bisa ngelakoni tinemu ing tembe muri. Pancen nggih angel nglakoni ngeten iku. Sing penting tiyang urip ten alam dunya niku duka sugih duka miskin. Sing nomor siji perintahe Gusti Allah, perintah agama kudu ditaati. Sebab ini ku wajib. Sing ditaati nopo? Menjalankan rukun Islam. Sing nomor kalih sunah, termasuk sering-sering sedekah. Lenten tiyang boten mampu kudu enteng kecete, sering-sering bantu, duka bantu doa, duka bantu berupa biaya. Musim-musim ngeten iki pancen mulai Ramadan ngantos sak meniki kathah tiyang ziarah. Lha niku mboten wajib, tapi niku termasuk sunah. Sasampune ten wali leluhur nggih ten wali songo. Sak mboten-mbotene ten wali limo. Lek wali limo won sedinten sampean pun nyampe griya malih. Sing penting sing dijujuk pun genah. Nomor setunggal nggih nika
Sunan Gresik. Wali sing paling sepuh ni Sunan Gresik. Ugi kasebut Syekh Maulana Maghribi. Makame ten desa Betilan, Kecamatan Sukolilo, Kabupaten Gresik. Lan iku sing nomor kalih putrane Syekh Maulana Maghribi ngeniko Sunan Ampel ingkang nami Raden Rahmat. Makame wonten Jalan Ampel Kecamatan Semampir Surabaya. Lah sing nomor tiga niko Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo niku naminipun Mahdum Ibrahim, putranipun Sunan Ampel. Makamipun wonten Kutorejo, Kabupaten Gresik, Kabupaten Tuban. Lah sing nomor sekawan Sunan Giri. Sunan Giri niku naminipun Raden Paku Muhammad Ainul Yakin. Lah makame wonten Kebumas Kabupaten Gresik. Sing nomor gangsal Sunan Derajat. Sunan Derajat menika makamipun wonten Desa Derajat Kabupaten Lamongan. Niku wali gangsal. Lah lek kepingin ngulon malih tambah ten njujuk mawon ten makame Raden Said. Raden Said Sunan Kalijogo. Makame wonten Kadilangu Kabupaten Demak. Salajengipun Sunan Kudus. Sunan Kudus menika namipun Ja'far Shodiq. Makame wonten wingkingipun Masjid Menara Kudus. Tasik kalih niku. Enten malih Sunan Muria putranipun Sunan Kalijogo ingkang nami Raden Umar Said. Makame wonten ereng-ereng Gunung Muria. Desa Culu Kecamatan Dawe Kabupaten Kudus. Ingkang pungkasan menika Sunan Gunung Jati ingkang nami Sarip Hidayatullah. Makamipun wonten Kecamatan Gunung Jati Kabupaten Cirebon. Sing namine Said, Said nenten tiga. Raden Said ya Sunan Kalijogo, Raden Umar Said, Sunan Muria, enten malih Raden Mas Said. Lah sinten niku? Tiyang Sekti. Tiyang Sekti saking Surakarta. Nggih mangku negara ingkang angka setunggal ingkang kasebut Pangeran Samrenyawa. Mangkane lek persatuan sepak bola Solo niku naminipun Pangeran Samrenyawa niku nggih mendhet dagi mangku pebumi ingkang angka setunggal. Nggih. Monggo sakyet melampah kalem-kalem. Sudah
bersama tidak pakai narkoba. Ceritane tonggoku kang penung anake tiri, rupane ayu kulite mrusuh semok rada lemu. Nek ibuke metu anake dirayu, anake pancene ngerti. Nek bapake kesel mesti dipijeti, bapake sing gregetno ati tepak dipijeti, tangane operasi mijeti kesel sambatan pusing. Mapan turu lawang gak dikancing, bapake nginceng lewat pintu samping. Yang kapisan dadak ngidei kucing, ibuke krungu terus alok-alok. Tolong-tolong jare ono maling, tonggo metu podo nyaut puding. Bapake mlayu dadak kecemplung geding, cekap semanten kidungan kula monggo pinarak engkang sekejo. Ditinggal awe-awe kemawi jaya malang panggonane, wis waya esok jagone keloro. Rame suarane pating kemrusuk, waduh enak sederek tani. Bebarengan karo nyambut daun, melok dar. Dadi apa lu kan kok melok iku merone iki. Dadi apa kadian ae dadi benu kok dadi apa? Maksudte benu. Ya ana no, asal aku ngene iki mang pegel. Kok iso pegel lha apa? Lah gak pegel apa? Apa asenu? Mumul iku males. Lha kok iso males? Mulyono iku males. Males e. Atur-atur nang omahku kan gak tak lebokno. Lah terus lungguh ning ngarepan wis sing wedok udan-udan. Batinku omahku ana babute atane atene kudanan mlebu omahku gak tak lebokno. Lah iki mah aku mrene niate bowo gak dilebokno rono. Dibarengno manten aku. Lah jeneng awake dhewe cek sengaja bareng manten cek gak peduk. Gak peduk ya apa lah aku ya apa amplopku kosong kate tak kekno iki. Kok ngawur. Kok iso amplope kosong ya diseni ta? Lah lha apa? Lho kok iso gak diseni paling lek wong bawa amplope di ya kudu wajib diseni nu. Lho sapa majibno? Lho ya apa sih rek wong bawa iki paguyupan nu. Sak konco kawe dhewe iki paguyupan. Tapi ndelok lek ana ludruke ngene ya ndelok amplop kosong lah. Terus aku ngelawak, engko balik. Tujuane? Engko balik diseni mumul. Oh, ngono ta. Ojo kuatir, mesti diseni. Kau nyanyi apa emang? Aku nyanyi gampang-gampang, nanti saking gak ada uang ya. Wayah esok mana? Para esok yu? Iya. Eh, kau kanan ini? Kau roh bojone Mulyono jenis? Lah, apa gak roh? Siapa? Bojone? Gak roh ini? Gak roh, apa gak roh? Kan roh kanu? Ya roh. Siapa? Umi Kalsum. Oh, bojone jenis Umi Kalsum. Umi Kalsum, kalau masih sakit tinggal. Umi. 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 Iku mantanku, bro. Mantan apa? Dirabi mul iki mantanku, pacarku biyen. Aduh, iki lho gak percaya nu. Apa? Iki lho wong-wong ngene kok. Takono. Ibuke Umi karo bapake Umi iku setuju lek Umi dadi bojoku. Bapakku, ibuku setuju lek Umi dadi bojoku. Diolehne sapa kok niki diolehne Umi? Aku. Oh, alah demenan anu. Loh, aku ambek Umi wis kelet pol koyo perangku. Waduh, kok sombong meneh iki. Lho, ora sombong. Mek aku gak sida terdirabi mul, iku mergo beda keyakinan. Oh, keyakinane mul ya apa? Lho, kok mul Umi. Lah iya. Goblok iki. Kon mang lak ngomong beda keyakinan. Aku karo Umi lho beda keyakinan. Beda keyakinan. Iya. Terus Umi keyakinane ya apa no? Lho, lek aku yakin, Umi gak yakin. Oh.
Lah ono gak sida. Ono ae kene. Para isu ayo isu aku ta. Jajal kon isu yo. Temenan ah. Mulyono dar kok deklak deklo kalem rit. Kakean melek Mulyono mripate ngantuk. Umi nemoni tamu karo Mulyono terus diceluk. Dijak nang kamar Mulyono terus jaluk. Elek banyolan gak dikei nonon ini goblok. Ilang ya lek sudar. Sino? Prait ya apa ne? Mulyono dijak nang kamar iku njaluk apa? Sing dijaluk dar ya lak wedang kopi. Gak seneng pahit senengane mul sing legi. Oh, seneng sing legi. Mula ngomong nang Umi terus karo dibisiki masih penu bowo ojo ditampani. Ya yit gak usah yit kono kok iso ini kan ini lho ya mbok lama tak pada lu duduknya bowo kau umum si tanu kau umum kau ini keliru nu apa? Lek perkara ludruk ya ludruk, perkara panjak ya panjak. Tapi lek masalah buwuh iku ngono termasuk awak dhewe iku persaudaraan, paguyuban. Lho aku bawa-bawa tenaga, Bro. Kan bawa tenaga. Lah aku ngomong lawak 750 juta. Lah buwuh paling 50. Kan aja diitung ngono nu. Awak dhewe adoh-adoh rene iki perlune ndongakne Mulyono iki tamune akeh. Nomor lurus seger waras mari duwe gawe awake penak rezekine akeh. Ngono lho Nuk. Karang kades bendungan wewengkon Malang. Tapi lek aku tak ganti ukurane. Lek ganti ya apa iso tak. Dina Rebo menene dinane Kamis. Kedien. Wong udane dar kok gak wis-wis. Manten wedok tak delok kok kudu nangis. Lha apa Nuk? Sebab mikir nong kok bengi kate disodok keris. Keris iku dar arane pusaka. Iya, tinggalane para leluhur kita. Iya, iya bener. Lek disodokno sepisan pancene rada lara. Sepisanan. Tapi lek bolak-balik ya enak, ya lega. Kono pinter. Keris-keris. Kreatif kan iki nu. Lek kamari iku pancene pelat. Iku lek rene susah. Lho rene, kamari? Rene. Lek kamari iku pancene pelat. Dagelane ludruk iki kamari kodho tepat. Aku dhewe lek kamari main tak kon ngejak sing bener. Masalah bayaran aku gak katene nuntut. Dede kon mulane nek anu. Sorry bro. Sorry. Iku ono mik. Waduh. Mek apa iki berduta? Tau kon mampir apa mampir iki? Mampir. Mampir. Takon nang omah gak nang omah. Kopingmu belengen ah. Mampir lo. Telat iki mangri. Ngono. Walah. Aku mambu soto tanganmu. Mangan soto ndek pasar gedangan. Wis suwa cebek. Wis suwa. Ya gak ngono. Wong ku ya sing jagalah kebersihan. Loh, mambu kok pecel. Loh. Aku mangke ya mangan pecel iki, Mang, persis. Embo. Embo. Wadokane akeh. Alah. Iya ya jatuh madumil masih kon ya tak leken. Reken mbok leken. Ya masih kon ya bolo. Oh iya iya. Kena melo ado temen. Ya gak ngono kok. Lu mampu tikus. Entek 8. Wow. Masalah. Lah kon entek 8 sih. Kon entek 8 ya weh. Lah jam. Masam
menungso mangan tikus. Lah kon iki mangko. Aku ngene lho. Aku gak doyan nek tikus, blok. Masalah lek kucing. Doyan. Masalah. Dadi tikus cilik kucing aku gede ya. Daginge golek sing akeh. Seneng aja deh, tikus daging metiti. Men tuh kucing dagingnya akeh. Men tuh kucing. Saya tak maksud tuh, aduh. Tikus saya ikut dipangan kucing. Tikus saya dipangan kucing. Tak kucingnya? Tak pangan. Iya. Lo. Kalau yang gede, lo. Tikus cilik. Nek kucing lah gede dagingnya oke. Dadi mangane iso akeh. Ya, aji ala kaciku. Dah. Maksud aduh, maksud aku teh mangan kucing nek tikus karo kucing dilompokno dadi siji. Lah terus. Tak pangan. Lho yo. Ini lah aku lagi ngomong sik kowe. Aku muni ngene. Lu mambu soto, mari mangan. Mari mangan soto. Eh bener sih. Bener. Iya. Lah aku ngene, lho. Mambu tikus. Mangan yo. Mari ngersi got ana tikuse. Terus tok pangan ngono. Iya lho. Ora, sesek ngene lho. Kowe tikus moh. Moh. Kucing. Enggak. Wegah. Enggak. Lah terus kucing tikuse iki dipangan. Tak pangan. Lho aduh, dipangan kucing. Lah iya kucinge mangan tikus, tikuse dipangan kucing. Terus kucinge tak pangan. Lah iya nu. Lho dah. Jajal ri sing kalem-kalem ditakon ngono. Sing anak tak. Gan. Kau nyelak aku njanu mas aku kuramil lah. Tak kiwa ini semaput. Aduh. Apa? Dikiwa. Dikiwa sopo? Kon. Yang kiwa ya apa? Nguin. Betul itu no. Aduh. Eh, aja ditulungi. Aja ditulungi. Lapa ditulungi. Donya gak wis gak butuh mek kamari. Lah iya. Awak dhewe pompong saiki ora mangan enak. Persada ayo tinggeni. Karo ya. Bapak. Aduh nek iki opo rek? Aduh duwe sapa iki? Metiti ayo. Aduh ya Allah. Kan iki lha apa jadi? Nanti. Siang hari ini lo drok engkang gemah. Lho, engkang gemah ya apa ya? Gemah engkang budaya? Lho. Wijaya. Geng Wijaya engkang gemah. Aduh. Siang iki ya apa ya? Ngomong sak ngomong dengokno, kleru seplok ngono lho. Dadi ngono lho carane. Lek kliru? Plok ya. Ya. Lo drok gemah Wijaya. Awan iki kan main. Kakan pingisan ya apa kon? Pingisan kok pingisan? Kakan. Ayo. Awan iki ludruk Gemawi Jaya. Main di dalamnya Pak Mulyono. Ludruk, laka. Setala. Omai Pak Mulyono kundi. Ayo. Lagi. Lagi duduk. Lagi terus. Omai Mulyo. Oh Mulyo no tamai. Orang main itu nak omai Pak Mulyono. Di ngarepe. Ngarepe ya. Di latar rumah lu main doma lah kan di TV no. Lek ngono benu ambek kamari. Aja suwe-suwe weh. Percuma. Ayo dingin. Jam piro? Jam 3. Jam 3 lebih. Lakon iku panjang. Mati kok gak mambu ae. Ayo. Ayo nanggih. Ayo disengkuyung arek-arek. Ludruk Gemawi Jaya. Pon cukuyung ae dhewe bingung. Ya apa ya. Kaya pancen ana wong telu ku mlaku bareng nyesekno ludruk Gemawi Jaya. Thank you.